nggak suka. Nyapa kok nggak suka? Iki mang terjadi kekerasan dalam rumah tangga iki mang. Iya iki nganti widela. Upo iki panggungnya njaluk. Iki mesti panggungnya njaluk disegani. Iya ketara segodo. Anggih. Selamat malam. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih. Waalaikumsalam. Luar biasa rame sangat. Nggih full Baro. Halo Mas. Ayo fanmu iku arem dalu wae. Kaosnya bagus Mas. Lintu. Iya, lintu loh Mas, bukan lintu ya. Iya, ndeknya aku meni lintu deh Mbak Ama. Anggen sugeng pepanggihan mulai Bapak Ibu tamu undangan, kanca-kanca Kang Mas Bayu, Bapak Ibu sedayanipun ingkang mirsani dalu menika nggih. Pinanggihan mulai kali kula sak kanca rombongan apa ki sayang? Kedobrak Wahyu Manggala. Tak kira rombongan rampok. Ya ancen rampok tenan, Rom. Rampok bandeng pirang-pirang aku mau. Rampok bandenge Pak Tar. Iya, Pak Tarmuji. Pak bandengnya ya Allah, luar biasa mame aku mang wis ana wektu tak nggo maem ya apa. Pokoke gak sida lemes ya Sam agak ya. sida lemes aku. Neng ya sayang sithik lek goreng mang sapa lentas? Mak Darmina wae. Oh, asin Oh, asin. Tukang masak langsung jebol. Iya, mosok asin. Eh, Enak kok Bu trae arem gak diana asin kok. neng ketak duliti karo sambel mang kok enak ya, Cin. mantap. Sembadan Pak Tar ugi Bu Temok nggih. Nggih. Mugi-mugi anggenipun mantu ingkang putra niki pinaringan keberkahan. Temantene sing ndi, Tos? Aku yo go ngurah jar arep mbok golekno ndek awan kok wis ketemu apa urung? Kak. Jauh Jauh ya. pandangan jauh. Heeh. Ya pokoknya Gak apa-apa. Mbak Mbak Nganten mana ya? Halo. Oh, Oh, ini di depan ini loh Mbak Iin. Pakai kaos yang ada kerannya juga ini nggih. Pakai pink-pink itu nggih. nggih. Oke, Mbak Nganten Mas Oh, Nganten alah. berbahagia selalu nggih. Sudah Nggih. sah pokoknya ayo. Oh, Gaspol, lanjutkan Mas, gaspol. remblong Mas. Mumpung iki cuacane rada anyep-anyep terus. Mumpung-mumpung Nggih. nang dadi ya. Nang Cin. dadi. Amin. Nang dadi. Berbahagia selalu sakinah mawaddah warahmah tunggal sak omah gak kemohon sing kathah pokoke. Nggih. Rezekine berkah barokah sapa ngerti sok banyak duwe putra syukuran nimbali wahyu Wahyu Manggala malih. Bisa gak di ruang delok mau sawang saged lho ya. Saged Mas ya peteng. Saking kawasan Kudus. Awatur ronggo nggih Mas rawuh. Ronggo sak rombongane Mas Dono mau. Duk londo Mas Dwi. Alah di awan yang ngelompok neh kok Cin, sing di awan rawuh nggih rawuh meneh. Rawuh malih. Simbah-simbahmu saka ndolokan Nggih saking kerut, saking kunir. adik-adikmu lasem Ya, karo bulu sulang ndok londo. Sulang. Komplit plit nggih. Nggih. Nantilah dengan satu-satu Iya. ya. Sunannya banyak sekali saking Mbak Basuki coba susulan wonten Caping Gunung. Nggih. Walah banyak sekali ditenggo nggih. Mumpung tesih wonten rada kelonggaran saking tuan rumah Pak Tarmuji nggih. Pak Tarmuji Pak Tarmuji kalih Bu Temok monggo. Ini Mas Putra tampani, Mas tampani Putra, saya. ya. Sewates gandreng ya. Oke. Oh nyanyi sendiri ya Mas ya? Oke siap deh. Yuk katuran Caping Gunung Rumiyin nggih Mas dilanggamke ngaturi sesepuh-sesepuh ingkang dalu menika. Nggih. Makamal dados tunggal rombongan apa ya jenenge ya? Apa ya Rom? Rombongan tua-tua gaul. Batuna. Abotuna. Kok gak Dek? Oh gak nakal Gaul ya? gak nakal. Masa batugul? Monggo, Caping Gunung. Ya. Terus sinaringan RHS setting WM Audio. Tampang channel. WM Lighting Chandra Official. Monggo. Langsung mawon wis ora nang kene kok iso ya. Yang lagi nonton streaming dari kami menyapa Besti.
C. Kak iso mati kene ya, Dek. Padahal full loh baterainya. Ndak aku dikerjani saka kono dipateni ngono. Menawa. Ora, konselet. Apa? Konslet. Korslet. Konslet. Oh iya. Korset iki kuwi slimming suit iki lho. Diramping ya layak Iya. men. Ya Allah lajis-lajis wayu mangkono ketok ramping-ramping jebule nganggo konzui slimming shirt Iya ya. dah, ora ngono dak. Wow. Walah, aku ya ijek tetep ramping to. Ramping. Oke. Ngecek out nang tak. Carane wes menang keturutan sing digadang biyen nate janji ing saiki apa lali Sekane jago Ayo Mas. Sokar pisang nyawang gunung pisang dadi reca ngene ora ilang padha Jas kados nganti mbledos nyatane mercane pirang-pirang mbledos. Iya bledek iki. Iki ae Dek sing dienggo nyanyi kita cekelannya aku gak Oke, apa-apa. oke. Iki suaranya Jas. Atas apa? Apa iki? Siapa sing nyuwun? Koplo langsung aja ya Mas. Masa dilanggam. Engko sampean yang ngantuk bahaya loh. Tali kotang rombongan saking Kudus wonten Ngajeng. Rombongan saking Kudus wonten Ngajeng nggih, mangke aturan nggih. Mbah Basuki tembangipun sampe guna sampun kula aturi nggih Mbah. Bang Jumedi yang punya kawasan. Apa Bang? Wes manut. Lagune manut sembarang. Sembarang sing Oke. penting sing nyanyi sapa Bang? Milih sing Biasanya- nyanyi siapa Mbak? Aton. Aton. Wis tak becik Aton ae sing nyanyi. Ya wis Iya. siap. Iki manis sidu dilanggapna tenan iki Mang Cuy. Nek ngantuk lho. Tandane kok iso. Manis iku apike dikopo kok. Oh iya penak dikoplo ya. Engko wae ya iki diaturi gerojokan Banyuwangi sik wae ya. Pratema pelapon nek ngantuk iku kok malah kejebol guring kok. Apa? Seuman, Heh? Seuman. Insya Allah. Buis, Apa? Mas Joko. Oh iya. Piye? Bu Is nyuwune lagune Mas Joko. Ini Mas Joko. Oh iya. Mas Joko iku mikut ro. Enggak. Mas Joko keduh Oh, aduh pipiku aduh. dicium Mas Joko brak iku lho Oh. Dek. Pokoknya Joko ngebrak.
Iya, Jawa Sukoco iku. Ya iki Mbak Ngasri sik gak Nggih, apa-apa ya. nggak apa-apa dong. Sing tuwa-tuwa diatur. Iya, sing tua-tua Ayo, sih. monggo kelangenane. Aton, pokoknya dina iki kawasanem ton kan Iya, nyanyi peng oke, raketung oke. kok. Ayo deh. Iya, Mbak. Ya, Mbak, ya, Mbak. Ayo, monggo. Gerojokan Banyuwangi. Wey. Wasai. Hey, ha, hey, ha. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Hey, ha. Hey, yo, ayo. Hey, ha, hey. Hey, ha.
napa? Napa Pak E? Oh, kades ngeten tali kotang. Badhe niki mboten napa-napa nggih Pak nggih. Nggih. Kersane jenengan mboten kesel ngadeg Pak, jenengan lungguh sik ya Pak ya nggih. Tidak penake, Wah, Pak. wis sepatunan kok sales ngono kok, Ci. Iya persis ya sepatu. Berarti Bapak E gaul. Gaul. nggih. Mas WM mau dia kontrolmu ngger kene mati Mas. Apa ya di awan Tak Mas? cetakno aku soalnya gak patek ceton nek muni. Kowe ku kedal soalnya. Kontrolmu ngger kene ya Mas. Mutamati kok di awan no Mas? Mati Mas, tolong diblusono kaya di awan Mas ya. Blus. Oke, sampun nih bang lagunya Gerojokan Banyuwangi saking Bang Asri Nggih. ya. Yang dari Siren juga hadir semuanya say. Iya. Cayos dan kawan-kawan. Siapa sih? Cayos geng. Sisi siapa? Arif. Siapa lagi? Ora ketok Som. Sing mergawene adoh iki lho sing biasane karo Irfan, saya. Irfan. Hakim. Ya kalau begitu diaturi yang tadi siang nyuwun nggih di Nggih. Anas spesial Mas Endut yang ada di Bali ya Dek. Bali. Ada Katresnan Sejati Mas Hari ya. Pergerakan dong Bang Nono. Ya Mas Bang Nono CS. Ben Inu gitu loh. Wes. Yuk. Monggo. Ayo dong. Nyanyi akeh ya sakeh. Ya silang. Wis banyak nyake wae. Pak Tek saking Ketanggi. Om Jun Damani Kuliningrat Pemburu Ledek Ayam terbang. Oke Rois geng. Janji Trisno di seseni. Dari Layur Galak Bres.
nyanyi lo jane Dek. Terus Banteng tok iki Quranku sini. lah kan ra bandeng piye? Piye? Kan dek siang mundutmu ya ban. Apa rupane koyo banteng. Ngomong guyu kok. Arek kuning ya pas ya aku mang apa jangan apa jenenge merica. Tewel. Oh, merica kan kuning. Iya. Ya iki dadi kuning kabeh iki sak awak iki, sak mata-mataku kuning iki. Rupamu kok banteng. 3 kali sehari cuy. 3 kali puasa, 3 kali lebaran. Cekok ya. Bang Toyib. Bang Ari sesok Bang Toyib garap ya. Sing cengkok versi ku. Bang Toyib. Bang Toyib. Kurang ajar. Gak roro. Ya sombong ya yang punya Katrina Sejati karena lagunya masih banyak banget Canjas, maaf ya Canjas Iya. ya. Ragu panjur ndek manger. Padahal nuku lewat DM ya bisa loh bisa ya. sekali. Aku tak ngaturi nganu ya say. Ya. Permintaan yang paling banyak sekali ada tali kutang. Kali hutang. Dulur-dulur kutus juga bapak Terus engko ono gala-gala lagi Mas Joko sakit Dek Diana nek ngantuk Iya, ya. nek Soalnya ngantuk. lagi liburan. Nek sekolah ngantuk ngono ya lumrah lah iki gak sekolah los arep melek nganti Los ya. subuh. Iya. Engko ono rondo kempling jalukan iki enggar sing nyanyi bareng. Oke. Mendem kangen, wah wakeh tangis tanpa air mata, Batra Cita Janji. Lindu mau, sak arate mengguri mau. Iya, gak apa-apa. Lagi telung lagu. Oh, ae gak kok, ya. apa-apa, Los. Monggo Mas. Wonten tali kutang. Kali hutang. Ayo deh. Esa. Monggo Pak, maju deh. Ayo deh. Wah,
nggih, gak apa-apa. Matur semeno nggih Pak nggih. Walah, mugi-mugi lancar rezekine Pak. Amin. Berkah barokah sing pun diparingi kula sak kaca nggih Pak nggih. Tiang pundi to jane kok gua. Gaul Pak jenengan, Pak. Ah, iki ada susulan dari Tuan Rumah Mbak In. Oh, boleh. Saking Pak Tarmuji sunane wonten kerinduan. Juga saking keluarga Sarang minta lagu ada kasih sayang ya. Ternyata Mbak nganten Mas nganten iki ini loh namanya ini loh. Mbak Gesia Eksma Kusuman Negeri. Nancy. Kusuman sih. Juga Mas Ahmad Amin Safi'i. Oh, jenenge dawu kabeh ngono ya, Sam ya. Beda karo zamanku ndek biyen ya, Dik. Iya, awak dhewe mok. Arum dalu ngono. Iya, aku malah darmi ngono. Iya piye? Syukur aku wis meneng ae tak tutupi lho ning kancaku ora do nganu lho ya. Lah mosok aku artis papan atas mau jenakno koyo Asine suntiem atek. kurang ajar nggih. Niki diaturi batu niki mboten napa-napa. Napa sakniki? Sakniki kerinduan nggih saking tuan rumah Mas. Boleh, Ingkang boleh. sakit tembang sabar sawetara nggih Kang Mas, Bapak Ibu. Pokoknya tetep tak aturi deh. Nyanyi, Badhe Mas. derek nyanyi nggih Mas. Oh enggak. Terus apa Mas sampean? Apa naik, Mas? Oh iya, boleh boleh. Oh, Boleh saja. Yuk, yuk. betapa hati rindu Mas. Yuk. Pada dirimu. Cie. Dewan mulu kok kudu piye ngono to, Cin? Bah kok Sam. Ayo galak keres thank you ya. Iya, Wah luar biasa. Lagi Oke. mengitokkan diri. Ih, aku pangkling Mas sampean nganggo ngono. Aku yo gak pangkling, pokoknya anggere kaos putih yo ketara. ora ketok aku kok. Lah yo wong gak ketok, penting kaosnya ketok. Kasih ketok ya. Yo. Pros. Terapi reza. Say, maju dong, maju dong. Ayo dong, maju dong, kagetan dong. Bapak, badhe derek nembang Pak. Nyanyi Pak. Oh, mo.
seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Oke, sampun. Iya, wonten kerinduan nggih, bos-bosku. Keluargane Pak Tarmuji menika sampun ada kerinduan nggih. Iki sing kasih sayang sing ikut tadi. Kau kecup bibirku. Kecup bibir. Enggak kan soalnya anak Elvi Sukaisi juga ada kasih sayang. Ada dua ya. Ada dua. Nanti milih ya. Sing Soalnya gak kecup. iso kabeh. Sing kecup ae ya, Mas. Iya, nggo ngantene iki berkecup-kecup iki. Ya iya to, Dik. Lah iki ngopo ngono nek ora arep ngono iki. Ya, sakniki napa mangken enjing Kita lagi duduk kok. Lagi duduk ya sakno ya, Dek ya. Gala-gala sik ya. Bar ngono kasih sayang ya. Ya, yuk. Yuk, Rafatare. Rafatare mang dimboi 100 kok, Dek. Matur nuwun. Heeh, ning DP-ne mang nganu 20. Bercanda. Yo, cus monggo. Sik aku untuk telepon iki kok, Dek. Ya. Ayo sing nyanyi sapa iki? Sibuk pol iki dina iki. Cek. Iki lho sesuk aku kan ngangkut nganu pasir. Sapa iki? Sing urung nyanyi jalan sapa? Ayo, Nduk. Tiada terkira
meluluhkan segenap jiwa. Gayamu ketika bermandang meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku merajuk, Ku rindu bagaimana engkau mengasihi. ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih. Mas Haris, Setelah lama kau tinggal pergi. lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Rindu gayamu ketika bermandang meluluhkan segenap jiwa. Jika bermandang meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku merajuk, Ku rindu bagaimana engkau mengasihi. ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Thank you, terima kasih. Oke, sampun nggih gala-gala ingkang saking Sidowaya juga Mama Mia sak keluarga terima kasih ya. Semoga berkah barokah rezekine wala birunya. Wah, terima cinta. kasih, Mama. Sing kelingan Bora. Saking Tireman. Saking Tireman. Lah iya gue sampai pinggelang aku mang. Pangkling. Lah iya iku jenenge kok iso. Marai piye ya wis beberapa puluh tahun yang lalu ya, Cik. Tahun iki lho
Ya. Kasih sayang ya Mas. Ya, Yo. nyanyi Mas. Kau peluk, iku apa, Mas? Ya. Kau kecup. Nyanyi ya. Montarem iki lho, Ram. Yuk. Bos gampang ya Allah, sak omah iki mah ya rawo kabeh. Sampai nganu aku saking piye ya kiwa tengen ngarep mburi bingung Apa? aku. Nganu dhewe iku lho gak iso. Mripatku gombeng angger apa iku penontonnya rame banget niki saking senenge ngono lho Cin. Iki mang nyatane berkurang ibu-ibu digenepi Mase manggon nang ngarep kabeh. Coba sing mas-mas kono iki manggon ngarep kabeh bikin Malah tak do kebak mulai ngono. tok, Ram. Wis ora apa-apa, sing penting wis kecekel tangan ya. Duite. Kasih sayang, sabar ya Mas Putra. Oke. Sing arep nyanyi mang sapa iki ya? Sabar ya Cin ya, sik ya. Ya. Monggo. Lagune pancen kependem kok Mas, Mas gak apa-apa Mas ungrah-ungrah. Aja gugup ae ditunggoni mertua matek gugup kok iso. Mertuane nang operatoran iku apa? Lah ya. Ngene emang iso tau leri. Nek ora iso tak gentenane ngono. Monggo. Ora mau gondeli lenang. Aku iki dadi Ani, kowe dadi Roma. Rombongan.
semuanya malam hari ini yang sudah jadi raja sawernya saking keluarga Sarang. Oke, sarang yo. Sarang etan iki lho, Tuban, sarang Tuban. Lasem, Keragan, Sarang. Sarang Tuban. Oke, Oke, oke. sayang. Oke lah kalau begitu sampun ya. Nggih. Aku tak melanjutkan permintaan yang dari belakang dulu. Ya. Ada Bahtera Cinta Mas Hari. Oke. Ayo iki lho Dek, apa nyanyi Dek adik-adikmu Dek. Pokoknya sabar saya iki loh, sing cilik iki Oh. loh. Nanti Mas Putra setelah ini nggak apa-apa. Yo, sabar pokoknya tetap tak atur yang terbaik mumpung sesuk prei rada suwe. Libur 4 hari ya. Sing arep piknik monggo piknik. Nek sing kepengen jalan-jalan gak apa-apa dalam Idam Jemblem, tadi sudah dikasih kasih sayang kok nek bersatu kan Idam Jemblem adek. Ya, sudah ya. Oh ya. Nah, saya sudah piknik ya, tempat piknik Gunung Kidul. Roh apa sing lagi anyar kuwi lho. Nah, tempat piknik Gunung Kidul. Singkatannya apa, Nduk? Ayo. Bahtera Cinta kok anggrek, Mas. Yuk. Enak. Rumah sakit. Karo sapa, Cong? Sembarang ya. Sebenarnya ya, Mas, Samang. Beredar sang bumi mengitari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Baurian cinta belayar baterai mengarungi samudra. Menggapai tujuan nunggu pantai harapan. Arum dalu wasik. Badai dan gelombang yang datang takkan berubah haluan cita-cita.
Putra Mas Isan ya. Suatus gandrung, oke.